Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ingkang dahat kinurmatan panjenenganipun para pepunden, para sesepuh dalah pini sepuh ingkang anggung kinabekten. Ingkang satuhu kinurmatan para alim, para ulama, para kiai langkung-langkung panjenenganipun Ustadz Kiai Haji Dr. Andes Muhammad Sholihin, Magister Agama. Ingkang kinurmatan tetuangganing brayat wonten Desa Bulerejo, panjenenganipun Bapak Lampito, Bapak Duko, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Padukuhan Keringan Wetan. Ingkang kula hormati Bapak Ibu para rawuh siredahan saha para wiranen ingkang kula tresnani. Nyuwun pangapunten gempil kamardikan nyingget pangandikan inggih awit muni dawuh ingkang dados parengipun Sahibul Baik kula pinijin jejeri minangka pambiyawara saperlu handharaken tumapaking acara pengawasan salebeting acara muhasabah saha syukur pungkasaning warsa ing eri kalundangan dinten dalu menika. Namung sadèrèngipun kula ngaturaken menggah tata rakiting acara. Sumangga nuwun laras kaliyan pun caraning bangsa ingkang adhedhasar budayaning Pancasila. Miwah linambaran piwucaling agami suci, kula dherekaken mujahaken puja panglembana. Syukur panuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring nugraha ingkang tanpa pepindhan. Satemah ing kaludang menika kula panjenengan sedaya saged sesarengan silaturahmi wonten papan menika kanthi kebaing kabagyan saha kawilujengan. Shalawat serta salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi tansah kalebirna dumateng panjenenganipun, dumateng keluarganipun, para sahabat, lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya ingkang saged rawuh wonten papan menika tansah pikantuk syafaatipun samangke wonten ing yaumul akhir. Allahumma amin. Wonten asinipun Bapak Ibu para